Kali ini saya berada di Desa Cogeh, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Nah, ini kemarin pas masih dalam bentuk rangka ya, ini karakter naga buat takbir keliling Hari Idul Adha tahun 2026. Ini kemarin tak spill masih dalam bentuk rangka. Terus kemarin ada yang komentar, "Li, Cogeh pintu air ngetan wis jadi." Lagi tak pantau, guys, ternyata bener ini sudah jadi, wis ditunggu karo arsitek-arsitek iki. Iki naga ana sayape ra iki? Oh, T-Rex, oh, T-Rex, tak kira naga iki, guys. Ternyata T-Rex, warnanya biru, terus ada kombinasi warna putih dan juga hitam. Wih, keren iki. Ono sing gerak ya? Oh, ini untuk kepalanya gerak iki, guys. Kepala, terus apa mana sing gerak? Kepala terus mulut. Iki tarikan siji wi mulute. Oh, mulutnya ternyata untuk bagian kepala dan mulut bisa gerak gitu. Oh, keren gitu. Ternyata bikin T-Rex. Saya kira ini, guys, apa naga, ternyata T-Rex warna biru. Oke, kita kelilingi, guys, ya. Ini untuk pengecatannya sudah jadi semua. Gile, ngecat kapan iki? Ini dek wingi kan. Oh, ndek wingi. Oh, wis garing, guys. Jadi wis ready. Berarti ki gerek masang lampu-lampu ya? Oh, gerek masang lampu-lampu, soalnya ini sudah naik Lamborghini iki. Wah, ketok dhuwur iki, guys. Ki kok ora sing numpak iki? Ora ana sing numpak iki. Oh, jadi tidak ada yang naik di punggungnya, ora ana. Wis jadi kabeh iki, berarti wis ready yo. Oh, wis gesit, guys. Soalnya bodo Idul Adha iki jek kurang hampir satu bulan iki, guys. Ya, kurang lebih satu bulanan lah. Tapi untuk arah-arah ini sudah jadi, guys, ready, guys, itu pokoknya. Tangan, ki tangannya terus kakine pokoknya tinggal pasang lampu-lampu. Bagian matane kono lampune ya, Ki, ya. Ora ono kengko. Berarti lampune nggur ning awak-awak ngono. Oh, lampu-lampune ning awak iki, guys. Sudah ready. Ya, pokoknya ini tinggal pasang lampu-lampu. Tinggal memeriahkan takbir keliling Idul Adha tahun 2026 di Desa Cogeh, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Oke, terima kasih yo. Ya, besok nak tak pas takbir keliling insya Allah tak ngeliput ning ini ready pokoknya. Oke guys, kita lanjut lagi keliling lagi, let's go. Ini ada satu lagi, guys, ternyata di Cogeh Jembatan Ijo Ngetan Mentok ini, guys. Ada karakter ki apa ki? Singo. Singa. Ini juga sudah jadi, sudah naik Lamborghini. Berarti gerek kurang apa ki? Lampu-lampu. Hah? Gerek masang lampu doang. Oh, gerek masang lampu doang karena ada singa. Wih, keren nih, guys. Jadi ini untuk rambutnya yo. Rambutnya ini dari ijo sing gawe sapu ngono kuwi, guys. Terus bagian kepala iso gerak iki. Kepala iso gerak. Lek geraknya piye iso? Kok iso? Oh, berarti kono sing numpak. Oh, sing numpak berarti karo ngobahke iki, ngobahke kepalane ya. Sing numpak sapa? Ndi? Kae. Iki sing tumpaki apa ora iki? Nak ditumpaki engko natapke sing numpak ya. Oh, berarti urusan tumpaki, guys. Lek numpaki mengko nak wis takbir keliling. Yang jelas ini nanti ada yang naik, terus yang naik nanti sambil menggerakkan bagian kepala. Ki kepalanya iso gerak iki. Oh, kepalanya iso gerak. Terus untuk kumisnya iki dari tali krek iki. Kumis-kumisnya dari tali krek. Terus untuk gigi dari, oh, dari kardus iki. Kita kelilingi. Oh, sudah jadi semua, guys. Ini ada singa. Iki. Lah, sikil-sikile. Ya sing ngene tok ya. Oh, berarti cuman ini, guys, apa? Untuk kaki-kaki, jari-jari ini tidak dibikin. Ya mungkin karena di bawah tidak kelihatan, jadi ini ora digawe. Oke, juga tinggal pasang lampu. Lampu-lampu soalnya sudah naik Lamborghini. Tinggal pasang lampu, lampu terus siap memeriahkan takbir keliling Idul Adha 2026 di Desa Cogeh, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Oke, terima kasih yo. Oke, besok kalau takbir keliling insya Allah tak liput ya, ditunggu pokoknya, guys. Oke, kita lanjut lagi. Oke, selanjutnya ada ini yang bikin Anoman ini, guys. Ini kemarin pas saya kesini pembungkusannya baru dapat berapa ya bagian tubuh ya. Tapi untuk sekarang ini ya, ini sudah pembungkusannya sudah 90%. Jadi tinggal bagian iki pundak iki sing durung dibungkus. Jadi untuk bagian kepala juga sudah terbungkus. Terus tangan, jari-jari, kaki, dan juga ekornya sudah dibungkus. Iki posone berarti ngadeg iki, guys. Anoman keren iki. Jadi ya ini tinggal proses pembungkusan bagian sebelah sini yang belum. Tinggal finishing pembungkusannya. Dan kayak ini untuk pembungkusannya sudah ya, guys. Soalnya dilihat dari iya tumpukane sak semen ki banyak sekali. Jadi mungkin ada kalau tiga lapis ini. Kepalanya keren ki. Oh, ki, ini dari apa ki? Kertas diuntel-untel terus di iki gelebet nggawa solasi kertas. Oh, untuk bagian kepala juga sudah ada lampu iki. Kepalanya sih keren. Oh. Jadi kepalanya pembungkusannya langsung memakai kertas LKS, kertas koran po LKS ki. Oh, sudah jadi untuk bagian kepala tinggal ngecat. Tapi sepi ki, guys. Arsitek-arsiteknya do dolan mungkin ki ya. Oke, ada Anoman. Oke, kita lanjut lagi, let's go. Oke, selanjutnya ini di Coge Salor Jembatan Merah. Oke, dolanan apa jalan truk oleng. Nah, iki wis do kumpul iki, guys. Iki arsiteknya sama iki? Adam. Adam. Wis dadi iki, Jam. Adam. Wis yo. Gere, oh ngecat iki. Oh ngecat bagian kepala iki, guys. Iki apa iki? Iki iki apa? Serigala. Apa? Serigala. Oh serigala, bikin serigala. Berarti masih kurang bagian pengecatan kepala atau bagian tubuh iki wis dadi kabeh. Kemarin pas saya kesini pas nyepil, guys, ini ditutupi telasar mungkin biar tidak kehujanan. Nah, ini kebetulan pas kesini lagi mau dicat. Iki meh dicat saiki. Oh ini proses pengecatan bagian kepala iki. Oh, catnya ya parane padha iki. Jadi ini memakai iki, guys, memakai cat apa? Cat minyak yo. Nggowo kuas iki kok. Nggowo kuas lek ngecat. Oh, nanti proses pengecatan ini nggowo kuas. Iso gerak iki? Kepalanya apa sih gerak? Oh, yang gerak nanti bagian kepala sama mulut. Coba dia gerak ki. Oh, wis keren ki, guys. Oh, kepalanya gerak, terus mulutnya nanti gerak ke. Tugil-tugil ono sing numpaki kok. Ora ono. Ora ono ya. Oh, jadi tidak ada yang naik gitu. Soalnya untuk bagian iki, guys, tarikane sing gawe gerak-gerak kepala ini ning ngisor. Biasanya kalau ada yang digerakake, apa ada yang naik biasanya taline iki ning dhuwur. Dadi engko sing numpak karo gerakake bagian kepala iki. Wis ready. Iso tapi iso kuat Pak. Tenan ora, kuat tenan ora? Ora kuat. Soalnya tidak pas nanti waktu berkeliling tidak dinaiki, guys. Ki wis ready, wis gesit. Jadi dicoba ki ya rata-rata wis dadi kabeh, guys. Iki berarti tumpake apa kok? Songkro. Ndi songkrone wis ana? Oh, yang jelas songkrone wis ana ya. Nah, jadi tinggal naik ke songkro dan proses pengecatan nanti. Apa pengecatan bagian kepala dan pasang lampu-lampu berarti ya. Oh, iki Sorot nganu. Oh, lampune kok disorot. Ning nggon ikine ana lampune ora? Ora ono. Langsung disorot kok ngarep ngono. Terus iki bagian mata iki dari bola kanan kiri ada apa? Bola warna merah. Sudah ready, guys, serigala iki wis keren. Ini kemarin pas Idul Fitri bikin ikan apa wingi ya? Marlin ya, ikan marlin besar, guys. Ning wis ora ono ki, rangkane barang wis ora ono. Nah, sekarang Idul Adha bikin serigala. Oke, siap memenangkan takbir keliling Idul Adha di Desa Cogeh, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Oke, terima kasih yo. Oke, kita lanjut lagi. Let's go. Selanjutnya ini di Cogeh Sakidul Jembatan Biru SD kayak, guys, SD ngetan lek ana jembatan. Nah, iki sakidule. Iki manuk apa iki? Rangkong. Manuk rangkong. Oh, burung rangkong, guys. Sing cucuke gede iki lho. Nah, ini kemarin pas tak spill ditaruh di sana kayak. Tapi apa belakangnya masih belum rapi, guys. Nah, ini sudah jadi yo. Nah, ini sudah jadi tinggal lah kurang apa? Kurang apa? Ngecat sing ndi? Oh, sikil-sikil lagi. Oh, iki yo ngrapeke iki. Oh, berarti sing iki buntut iki. Oh, jadi masih finishing, gerek finishing, guys. Yang tapi ini masih apa? Sudah bisa dikenali kalau ini karakter burung rangkong. Rangkong, burung rangkong iki, guys. Ono sing iso gerak iki? Sing gerak apa? Full. Full, ndi iso digerake? Wih, full gerak iki, guys, keren iki. Ayo, gerake. Kita lihat se bagian sini. Nah, untuk bagian kepalanya gerak, mulut gerak, lehernya gerak noleh-noleh. Sayapnya? Sayapnya gerak, guys, full gerak iki. Oh, Buntutnya yo gerak. Oh, buntutnya yo gerak, guys. Oke. Jadi iki full gerak iki. Kepala gerak, mulut gerak, leher gerak, sayap gerak, terus ekornya juga gerak iki. Mantap. Jadi burung rong apa rangkong, burung rangkong iki. Untuk sayapnya dari iki plastik, terus kainnya, guys. Jadi penutupnya iki ya. Iki ora nggawa sak semen yo. Berarti langsung nggawa iki, guys, kain. Pembungkusannya memakai kain, oh, dibungkus memakai kertas LKS. Ini ada kertas LKS, terus dilapisi memakai iki kain berbulu iki. Wis tinggal finishing. Wih, berarti ini Jogja wis do dadi kabeh, guys. Gesit iki berarti. Tumpaknya minggu ya? Oh, Lamborghini ini juga sudah ready. Iki ada burung rangkong. Siap memeriahkan takbir keliling Idul Adha 2026 di Desa Cogeh, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Oke, terima kasih yo. Besok napas takbir keliling, insya Allah tak ngeliput rene. Oke? Nah, iki sudah ready, tinggal finishing. Oke, kita lanjut lagi. Let's go. Selanjutnya ini ada plankton iki, guys. Dicat. Ini sayangnya ambruk iki. Ini mungkin keterangan iki, guys, keterangan ambruk. Ini sudah jadi, sudah dicat, dan juga untuk tangannya ini memegang ganco apa iki, senjata. Terus untuk sungut apa iki, ini juga sudah terpasang. Iki ambruk iki, carane ngedeke piye iki? Sik tak dekne sik, guys, yo. Tak dekne sik. Iki wis tak deke iki, guys. Wah, ambruk keterangan mau. Sing beli kowe? Ora. Lah, iki piye? Mana iki? Oh, turu paling eh. Nah, iki wis dadi gitu ya. Oh, sudah jadi iki, guys, tinggal pasang lampu dan naik ke sungkruk, sungkrune wis ready ya. Iki ambruk tak deke iki. Gancone iki. Jadi nggawa ganco kowe, sudah ready untuk planktonnya, sudah dicat, tinggal naik ke sungkruk dan pasang lampu-lampu. Oke, kita lanjut lagi, let's go. Selanjutnya ini ada larva, ini kemarin juga tak spill, guys, pas masih iki dalam proses pembungkusan. Nah, iki sudah dicat, iki wis jadi to ya. Arsiteknya siapa iki? Ini lali aku. Kakim. Wis jadi iki ya? Wes. Gerek kurang apa berarti iki? Yang loro. Gerek langsung rolek iki ora di apa topine piye? Dicat ya. Cek topine warna apa kok? Ireng. Oh, jadi masih proses iki, guys. Pengecatan bagian atas kayak cat topinya dicat ireng. Iki malah pembungkusannya yo, iki dilapisi tisu, iki full tisu yo. Oh, entek tisu piro iki? Sada. Oh, ini jadi full tisu iki, guys. Pembungkusannya setelah sak semen, setelah itu dilapisi tisu full iki. Untuk bagian tubuh juga ada tisune iki. Terus bagian apa sini iki leher apa ngene iki juga tisu. Terus bagian mulutnya iki mulutnya 3D iki, guys. Apa, ora gambar lukisan, jadi dibentuk. Iki kok berarti warna apa iki? Bagian apa mulutnya iki? Putih ya ngene iki. Oh, terus ana untu-untune apa ora iki? Ana. Ana apa ora? Oh, ana untu-untune barang. Lah, untu-untune saka apa? Lukis. Dilukis. Oh, bagian gigi nanti digambar. Terus ini untuk bagian mata juga sudah iki. Bagian mata memakai bola, bola yang ukuran agak besar dari plastik itu ya, bola plastik dibelah jadi dua, satu tempel ke sini, satu ini tempel ke sana. Oke, full tisu iki, guys. Wis mantap, full tisu iki. Ukuran juga lumayan besar. Ini kuat dinaiki, kuat iki. Sik ono sing numpak yo. Oh, jadi besok ada yang naik iki. Terus iki nggo spanduk iki. Spanduk iki sik digowo ya iki. Pemuda RT 03 RW 11. Terus iki apa iki? Oh, kanggo sound. Iki BGS Audio eh. Iki BGS Audio 12 ini nanti ditaruh di sound systemnya nak pas takbir keliling iki. Jadi di Desa Coge ini ya ada tujuh, jumlahnya ada tujuh karakter arahan yang akan memeriahkan takbir keliling Idul Adha tahun 2026 besok. Salah satunya ini juga akan ikut memeriahkan, ada larva. Oke, masih yo. Besok nak pas takbir keliling, insya Allah tak ngeliput ini aku. Ya, besok pokoknya semoga saya bisa iki, guys, bisa meliput pas takbir keliling di Desa Coge ini. Soalnya untuk Desa Coge ini ya kalau takbir keliling Idul Adha itu pasti juga ada karnaval takbir keliling malam hari, ditunggu pokoknya. Oke, jadi itu tadi review berbagai macam karakter arahan yang akan dibuat untuk memeriahkan takbir keliling Hari Raya Idul Adha tahun 2026 di Desa Cogeh. Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah, kabeh, ayo dadah.